Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wajtabahu linnubuwati warrisalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Para kiai, para nyai, para sepuh bini sepuh, para wali santri, khususipun ingkang kawula tresnani Pak Untung, mantan Kapolda Metro Jaya. Hadirin hadirat rahimakumullah, dalu menika kita pepanggihan dalam rangka ngayu bagyo dateng lari-lari santri ingkang ngawontenaken khataman. Dengan harapan mugi-mugi lari-lari menika winaringono ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang yuqarribu ilallah, ilmu ingkang nyebabi lari-lari menika semakin celak, semakin takwa kalian Allah subhanahu wa ta'ala, ingkang lebih kita kenal dengan istilah ilmin nafi. Kejawi menika mugi-mugi pondok pesantren Al-Falah Trenceng dadosa panggenan ta'lim ta'allum ingkang barokah, ingkang mampu mengorbit, memproduk lari-lari santri ingkang ilmiah, amaliyah ilmiah. Tentu kita sadar saya dinten granten suasana Indonesia ingkang semakin maju, semakin berkembang, sedaya maju, sedaya berkembang. Betahaken kula panjenengan di dalam berjuang taklim ta'alum, bekerja secara ekstra, tidak sekedar lahiriah tapi ugi batiniah. Boten cekap kita ikhtiar hanya dengan bicara, ajakan, tapi banyak hal harus kita lakukan, dimulai dari keteladanan. Keranten kita ugi mangertos bahwa di negeri ini sangat krisis, sangat berkurang keteladanan itu. Boten namung keteladanan, tapi juga perlu kita sebagai pendidik, sebagai para pengasuh pondok pesantren semakin tadarru', ibtihal, takhasyuf, nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kados pundi supados lari-lari santri menika tembe wingking saged meneruskan apa yang diperjuangkan oleh para kiai, para sepuh saderengipun. Kados pundi lari-lari menika saged nerusaken perjuangane para guru, para maha guru. Sebab
kita ugi ngertos bilih semakin hari mboko setunggal mboko kalih para kiai kundur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan anehnya kiai-kiai yang dipanggil duluan itu adalah kiai-kiai yang super. Menikalah ingkang perlu kula panjenengan ngatosaken. Sebab dipun ngendikaken yalhabus sholihun al awwal fal awwal wa tabqa husalatun ka husalat sa'ir la yubalihimullahu ta'ala balatan, ingkang artosipun kiai-kiai yang baik, kiai-kiai yang super, satu demi satu kembali ke haribaan Allah, yang tinggal hanyalah husalah ka husalat sa'ir, hanyalah dedek coro beras sebagaimana dedeknya syair. Kinten-kinten nek diterjemahkan malih coro wedang kopi kantun letek kantun CD. Menopo arti lan makna saking dedek letek lan CD tentu wonten, tapi nggih boten sepinten. Ingkang paling menakutkan la yubalihimullahu ta'ala balatan. Generasi seperti itu sudah tidak begitu diperdulikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika samangkin sering wonten istighosah berjamaah, wonten berselawat, berzikir, berwirid, tapi kayaknya kok jauh, tidak seperti yang dulu, di mana para kiai tidak usah banyak-banyak bermohon, beristighosah, bermujahadah kepada Allah, itu kayaknya kok instan, kontan, cospleng. Tapi sekarang waktu sebelum ada hujan, beberapa kiai memimpin sholat istisqa, tapi kenyataannya apa? Tidak ada hujan turun. Contohnya ngaten niku. Juga beberapa ujian dan cobaan, beberapa musibah dari Allah Subhanahu wa taala yang menimpa kepada kita luar biasa. Padahal dulu jarang kita kenal seperti itu, dengar seperti itu. Karena kiai-kiai dulu nyuwun sewu kados bapak kula piyambak ingkang kula sumrap, begitu mendung perpet-perpet badhe Jawa, bapak langsung wudu sholat, lajeng dawuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, setiap kali terjadi hal seperti ini, mendung, peteng, udan, angin, berdiri duduk, berdiri duduk, sampai Dewi Aisyah bertanya, kenging menapa Gusti panjenengan kok ngaten? Aku iku kuwatir nek sing teko iki udan sebagai rahmah, tapi justru azab utawa nikmah. Menika jawab Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang itu semakin baik, semakin besar, semakin celak kalian Allah, semakin berketakutan, semakin cara Jawa ini keweden. Nah, menika lah hakikatipun. Nah, sekarang orang tidak seperti itu.
Mungkin Pak Yainya juga seperti itu, sudah tidak begitu peduli apa mau hujan, apa mau angin puyuh, apa mau puting beliung, tidak peduli. Yang sama ingatan niku. Apa sebabnya? Nyun sewu. Mbok menawi saking kirangipun kesadaran tentang ilmu, kesadaran tentang amal, kesadaran tentang ilmu yang amaliyah, amal yang ilmiah itu masih kurang, sehingga boten saged ta'asi utawi menirukan, menjadikan suatu uswah dateng ajaranipun kiai-kiai rumiyin, guru-gurunipun rumiyin. Lah mila sange menika kita kedah prihatos kalau ada pondok pesantren mundur, sepi, berkurang santrinya, santri mulai tidak memiliki suatu cita-cita ngaji, himmah ingkang alia. Kita kedah prihatos seharusnya, sebab ini adalah alamat yang menunjukkan kurbil kiamah, bahwa kiamat itu sudah semakin dekat, yang menunjukkan bahwa zaman inilah mungkin yang diprediksikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai zamanil fitan, zaman di mana banyak fitnah. Nabi mengatakan fitanan kakito illailil muslim, yusbihur rajulu mu'mina wa yumsi kafiro, yabi'u qaumun dinahum bi'aradin minad dunya qalil. Ingkang artosipun ayo padha ibadah, pompong durung ketekanan fitnah kakito illailil muslim, sing kaya petilane wektu bengi sing peteng dedeg, sing gelap gulita, di mana pagi orang masih beriman, sore sudah kufur. Utai kosok wangsulipun, sore beriman, pagi sudah kufur. Ciri yang berlaku di situ ya bi'u qaumun dinahum bi'aradin minad dunya qalil. Banyak orang menjual agama hanya dengan harta atau materi yang sangat kecil, yang sangat sedikit. Jadi karena uang yang kecil mengorbankan iman, mengorbankan agama, mengorbankan faham, akidah, dan kepercayaan. Itulah prediksi beliau. Yabi'u qaumun dinahum bi'aradin minad dunya qalil. Bila saya menikah, kalau kita memperjuangkan pondok pesantren, lajeng panjenengan sebagai wali murid upaminipun nglebetaken putra putri wonten pondok pesantren, itu sebenarnya tidak lain tidak bukan adalah untuk mencetak kader-kader penerus para kiai, penerus para guru ingkang as-solihun, ingkang semakin hari semakin habis, semakin hari semakin punah. Ya Allah, memang zaman akhir hal-hal seperti ini akan selalu terjadi, di mana dikatakan misalnya sajati alaikum zamanun layab kominal islami illa ismuhum wala minal qur'ani illa rasmuhum. Akan sampai kepada kamu di mana Islam itu tinggal nama. Islam itu tinggal nama, Islam tinggal Islam KTP cara jenengan Mas Tani. Wala minal qur'ani illa rasmuhum. Quran hanya tulisan. Jadi nulis nyatet Al-Quran, bahkan sampai menghafal Al-Quran, tapi bukan untuk taqarrub ilallah, bukan untuk memperdalam dan mengkaji kalam Allah Al-Qadim itu, hanya untuk show, hanya untuk pamer-pameran, untuk gagah-gagahan. Kowe kok ngapalne Quran? Kula niku nek mboten hafal Quran mboten payu lho. Bahasa mboten payu berarti mereka itu hanya mencari apa gitu. Padahal ini Al-Quran. Nah ini gila. Lah
sekarang kayak begitu tuh ya mungkin panjenengan pirsa piyambak akeh wong sing hafal Quran akhlaki, akeh wong sing nyekel Al-Quran amali. Kita pertanyakan semuanya itu cocok tah? Panjenengan insya Allah sakit jawab piapa. Pirang-pirang wong hafal Quran tapi wonge piye, lakone piye dan lain sebagainya, tidak mampu memberikan uswah hasanah. Mila saya menika monggo para rawuh keberadaan pondok pesantren kados ngaten kita dukung. Kita dukung putra putri panjenengan ingkang tasih winanci ngaos wonten pondok pesantren, bahkan tasih dalam usia belajar menapa wonten SDMI, wonten SMP, sanawiyah, aliyah dan lain sebagainya, bahkan sudah masuk di dalam perguruan tinggi sekalipun kita letakkan di dalam pondok pesantren, kita pasrahkan datang Romo Kiai, kita pasrahkan datang Romo Kiai. Moga Yai masih borongo niki putra kula, panjenengan didik, panjenengan pimpin ingkang sae nyumanggaken panjenengan badhe panjenengan lebetaken wonten pundi. Pak Kiai napa sak mangkin insyaallah nggih pun canggih. Sampun ngertos iki bocah bakate ngene dilebokne nyang kene sing apik ila akhiri ngertos sampun. Lah menika lah ingkang sae kangge kulan panjenengan ingkang tasih kagungan putra putri dalam usia belajar utawi ngaos. Kita celakaken dhateng kiai niki penting lho, Pak. Dados kula panjenengan nyelak kiai niku nggih penting. Anak-anak niki kita didik celak dhateng kiai menika inggih sangat-sangat penting. Panjenengan emut Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim ingkang terkenal wonten Al-Qur'an. Beliau berkata kepada anaknya, "Ya bunayya, nak, jalisil ulama. Kowe iku lungguh jejer karo para kiai. Wazahimhum birubataik, dengkulmu iku tepakno dengkule kiai. Pepetno dengkule kiai. Fa innallaha yuhyil qulubal maitah." Gusti Allah taala iku nguripake hati sing mati binuril hikmah, kelawan nure dawuh-dawuh hikmah. Dawuh-dawuh hikmah menika dawuh-dawuh ingkang tad'u ila makrumah, utawi dawuh-dawuh ingkang cocok kalian kenyataan. Menika naminipun hikmah. Kuwi cedhekno Gusti Allah nguripke ati sing beku, sing mati iku kelawan nure dawuh-dawuh hikmah. Kama yuhyil ardul maitah biwabil sama, kaya Gusti Allah nguripke bumi sing kering kerontang kelawan hujan sing deres. Menika dawuhipun Luqman Al-Hakim dhateng putranipun. Para bapak ingkang kula mulyakaken, memang sak mangkin kathah lari dipondokaken ngeten niki nggih mboten purun, mboten kerasan, mboten betah. Dianggap ketinggalan zaman. Kita harus tetap mendorong sebagai orang tua. Gimana pun harus tetap kita dorong, kita rayu, kita nasihati. Saengga lari menika saged purun mlebet wonten pondok pesantren. Jangan sebaliknya. Yang sepah justru seolah-olah gandoli. Sebab yang sepuh badhe tanggal jawab mengenai putra menika wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kullu waladin yuladu al fitrah. Setiap anak terlahir di atas fitrah. Fitrah menika artosipun saged nampi Islam dan ajaran-ajaran Islam. Tapi fa'awahu yuhawidani au yunasirani au yumajjisani. Sayang bapak ibune ingkang nyebabi niki dados Yahudi, dados Nasrani, dados Majusi. Menika tiyang sepah kalih. Dados menawi sak mangkin wonten yai kula nyuwun ngapunten anak kula niki kula bedhota pondok, mboten kraos, mboten purun. Saktenane sing ora kerasan, sing ora gelem menika sanes putra. Ning kathahipun malahan tiyang sepuh. Karena kurang dorongan, terutama ibunipun. Padahal ibu itu adalah segala-galanya. Ibu itu segala-galanya. Masya Allah. Dipun dawaken al ummu madrasatun. Ibu iki sekolahan. Artine ibu itu ya guru.
ya guru, ya dosen, ya dekan, bahkan ya Allah, guru itu pokoknya pun segala-galanya. Ibu madrasah, fa in a'dattaha a'datta sya'ban thayyibal a'raqi. Kowe nek nyiapnik ibu untuk menjadi guru berarti kowe iki nyiapake sya'ban thayyibal a'raq. Komunitas sing sejuk, sing ijo royo-royo, wis pokoke segala-galanya. Mila saya menika nyuwun sewu Bapak Ibu kula nyuwun dhateng panjenengan. Monggo putra wayah panjenengan ingkang tasih pantes mlebet wonten pondok pesantren untuk selanjutnya sekolah dan disekolahkan kita betul datang pondok pesantren. Insyaallah kadhi mekaten pondok pesantren bisa hidup dengan baik. Lan panjenengan kula tuwi sadar bahwa meletakkan putra wonten pondok pesantren itu sama dengan mempertahankan Islam. Tidak mungkin Islam dipertahankan di luar pondok pesantren sesuai dengan harapan kula panjenengan sedaya kaum ahli sunnah wal jamaah. Kasarane kaum nandiyin mboten mungkin. Hanya melalui pondok pesantren kita bisa mempertahankan Islam yang kita kehendaki itu. Islam yang masih murni, Islam yang masih sesuai dengan ajaran ahli sunnah wal jamaah. Terus yakinlah, saya yakinnya kula panjenengan nyalap putra wonten pondok pesantren menika sami kalian kita menika jihad li ilahi kalimatillah. Awake dhewe gak usah geger, gak usah perang, gak usah bedil-bedilan, wis anake kiai didekene pondok pesantren menika sampun mendapatkan pahala luar biasa. Sampai mati ning pondok pesantren pejahipun menika pejah syahid. Mila nyuwun sewu senaos panjenengan mampu mendidik piyambak putra panjenengan, sudahlah biar kita letakkan di pondok pesantren kuwata faedahipun. Kados pengendikane Imam Syafi'i taqarrab anil autani fi talabil ula. Kowe nek pengen mulya harus menjauh dari rumah kamu. Menapa faedahipun? Kathah. Rono ning pondok ora krungu bapak ibune padu. Orang krungu muskilat ingkang wonten dalem. Dan kita harapkan mampu riyadhah, mampu tirakat, mampu prihatin menika lare ingkang wonten pondok pesantren. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, memang kula kinten saat menika sedaya kiai ingkang sadar, sedaya kiai ingkang insaf, faham bilih situasi menika sampun mboten kados rumiyin. Situasi menika memang benar-benar memprihatinkan, terutama kehidupan pondok pesantren. Lanten menapa? Karena kemajuan pendidikan umum yang luar biasa. Sementara manusia itu senengannya yang instan, yang cepat, yang bisa dilihat, yang kasat mata. Itulah masalahnya. Terus diomongi swarga barang ya ngandel sing ngandel kok cek suwene mek ngono tok ae. Jadi swarga itu kan mesti lama. Mintanya ya sekarang. Apalagi kalau bisa ya mbok langsung menjadi PNS. Sampai pemerintah gak kuat bayari pegawai. Jadi saiki PNS itu harus dilelang. Pasalnya apa? Pemerintah kok ngingoni uang semene kaya ora iso. Padahal penyakit Indonesia niku lek cara kula sing paling kronis sitok. Ya kuwi tidak berjalannya program KB keluarga berencana niki cara kula. Nggih, program ini dari zamannya Pak Harto dulu sampai sekarang sulit berjalannya. Masalahnya masalah licin soalnya. Jadi angel. Mila saya menika ini harus dipahami. Kula niku kadang sampai mentalak nidung wonten walimah manten nek pidato ngeten kula. Mugi-mugi manten iki diparingi tambahi ilmu amal, paringi tunggu sing mandi, mana sing khusyuk, dan kalau sudah waktunya mudah-mudahan mendapatkan zuriyah thayyibah. Kula nek pidato ngeten niku
Jadi dzurriyyah thayyibah ki keri. Sing penting ilmune tambah, amali tambah, atine khusyuk, dongane masmu. Ngoten. Lah perkara anake keri ae. Lah lari-lari mboten. Kula niku ya nyuwun sewu, santri kula kan kathah, santri putri. Sing kula maksudaken. Angger panggih kula tangletin. Sampeyan wis dianak to, Nduk? Sampun. Pira, Nduk? Nembe 3, Yai. Alhamdulillah. Lho nembe kuwi tok wis merupakan intimidasi. Terus, lah kowe wis pirang tahun dadi manten? Nggih, sampun 3 tahun. Jadi berarti kulla sanatin minal aidin wal faizin. Kulla amin wa antum bi khair. Niki lho. Masya Allah, sing alang-alang horeng gitu lah. Bayangkanlah, lah kalau terus begitu yang terjadi sementara kita kurang sadar dengan hanya mendalilkan tanakahu, tanasalu, taksuru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah. Hadise bolak-balik sing diwaca kuwi tok, ayo wis jelebut mesti. Apa ning Indonesia sing gak miskin? Akhir-akhir niki haji so sulit. Wow niku diumumne kota haji ke Mekah itu juga dikurangi 20%. Sehingga 160%. 160.000 jamaah haji sing saged berangkat ke Mekah. Padahal mestine pinten? 200 pinten? Kawan dosa napa pinten jamaah. Ha niki dikurangi 20%. Semaput Menteri Agama. Nah ini contoh. Jadi sebabnya apa? Sebabnya ya mangke. Sebabnya kakean wong wedok sing bayi ngono to. Kakean wong sing dadi manten. Dan lain sebagainya seterusnya begitu. Nah, mesti nih ora kaya kuwi. Mbok coba tau dipikir sing tenan. Duwe anak siji leren digedhekne dipinterne dhisik. Lah nek gedhekne gampang, sing angel mintere barang yo ora pinter tok. Wong awake dhewe ora butuh karo pinter ning ora manfaat. Butuh awake dhewe pinter tapi manfaat. Dadi ilmu sing nafi, sing yuqarribu ilallah subhanahu wa taala sing dibutuhne awake dhewe. Wis, mari ngono kulit berapa tahun? Manakne sito. Hati tenang. Lho saiki gak ya dadi manten selangsung wis. Direct istilah langsung ya Rabbi azim. Lah mesti ini kan yo jadi manten yo jalan-jalan sela ya, membuat satu yang namanya tahun madu sebenarnya. Ojo bulan madu, tahun madu. Setahun ini laksana madu, manis sekali di badan. Orang melihat senang, oh fulan kayak ngono kayak, oh fulanah ngono kayak. Padahal manten nanya loh, kaya orang duwe anak, wong iki padha muni ngono kuwi. Ini panggarung duwe anak. Lah sakniki mboten. Ijek 3 wulan wis munek-munek wetenge. Ya menduk lah sampean kok wis pucet kaya ngono. Sampun milai wonten. Wonten apa? Masyaallah. Sampun hamil masa. Oh sampean ngamil to, Nduk iki ya. Kepiye? Nah, itulah. Mbok cobalah cari dalil yang lebih fleksibel. Apa itu? Khairukum ba'dal mi'atainil khafiful khaf. Alladzi la ahlalahu wala walad. Jadi orang yang terbaik dari kamu setelah tahun 200 Hijriah, monggo niki tahun pinten? Setelah 200 tahun Hijriah, al-khafiful khaf. Orang yang ringan beban, alladzi la ahlalahu wala walad. Tidak punya istri, tidak punya anak, itu orang yang terbaik. Jadi anak santri gak payu rabi, saya ucapkan kepada mereka selamat. Itu. Jadi kok ora payu rabi sampai ketuaan terus nelongso, jangan. Kamu benar-benar orang yang terbaik menurut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba'dal mi'ataini, setelah tahun 200 Hijriah, luar biasa. Betul ramai kur tanahaku, tanasalu, taksuru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah. Ayo, biyen memang kanjeng Nabi butuh tentara untuk perang, butuh kuat, butuh bolo, butuh santri. Nah saiki iki wis kakian wong ning ra enek sing dadi santri, wis pol-polan, Bang.
Lah kok upamanya anaknya akeh kabeh mlebu pondok pesantren, wah mafi muskilat. Lega anake pitu sitoke gak ada dibalik pondok pesantren. Santri takoni, "Lek, anakmu piro?" "Pitu, Yai." "Sing mondok piro?" "Mboten-mboten ingkang purun, Kron." "Engken mondok." Insyaallah. Longso Pak Ipain longso. Jadi kamu itu sudah mencederai kiai kamu, mencederai kamu. Harus syaratnya ya paling gak ya enek separo apa loro apa pira ning pondok pesantren dipantes gak ya. Lho ngono kuwi sing innalillahi wa inna ilaihi rajiun neh. Abnaul kuyaha, abnaul masyayikh, putra-putra kiai kathah sing ngoten niku. Nyolong-nyolong di sekolah, nyolong-nyolong dianu. Sing intine ternyata adalah terjadinya suatu keraguan di dalam benak hati beliau-beliau itu. Golek tak pondone tok, golek mangan piye, golek rabi ya sapa sing gelem dirabi, ya anake sapa sing diwehne. Jadi ada ka'annahu fi qulubihim niki syak, mamang ragu. Loh niki lho, itu tidak bisa disembunyikan. Mulane wong dadi kiai sak tenane abot. Pirang-pirang wong pengen dadi kiai, tapi mungkin dia kurang sadar bahwa kiai itu sebenarnya bebannya berat. Nyapa? Lah wong kiai iki warasatul anbiya. Kiai iki ahli warise para nabi. Sekaligus yang dimiliki oleh para nabi, terutama beliau Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu adalah uswah hasanah, keteladanan yang bagus. Keteladanan yang bagus. Jadi kaya awake dhewe ngene iki dadi kiai, seharusnya harus benar-benar segalanya terpuji dan bisa diteladani, bisa ditirukan. Seharusnya begitu. Lah kiai-kiai samangken ngoten niku nggih. Nyuwun sewu, wong kula niku elek nggih kiai. Ya kenyataannya cuma begini saja. Kan susah kita. Nah, makanya hati-hati dengan putra panjenengan, sebab putra segala-galanya. Masya Allah, saya bos susah duwe anak nakal, duwe anak ora iso ngaji, duwe anak salate ora patek tenanan, ora khusyuk, ora khudu, ora khudur. Susah sekali. Tapi ya sing susah, tapi ya sing ngerti susah duwe anak sing kaya ngoten niku. Kadang-kadang mboten wis dimaklumi lamun jaman saiki cara gak salah ukur-ukur lazim wis biasa kuwi. Lho ngoten nggih kirangan. Ya mungkin ngoten niku, mangke dangu-dangu ngoten mungkin. Terus kiai barang ndek putra gak patek salat bareng ya wah malah kira-kira calon wali gitu. Rumangsane lek wali iki wis gak salat, gak enek, Pak. Wali ngendi ae weton ngendi gak salat iki gak enek. Gak enek, Masya Allah. Masalakakum fi saqar, jawabe piye? Lam naku minal musallin. Kok nyapa kok ning jahanam? Kula niku mboten nate salat. Jahanam wonten setunggali wali ageng dipun maturi bilih fulan menika cariyosipun sampun dumugi makom untuk tidak bersembayang, sudah gugur kewajiban salat. Jawab piye? Wasalu fi saqar. Dia sudah wusul bukan kemana, tapi wusul fi saqar, yakni fi jahannam. Lah ngeten lho, dia itu ngomongnya saja. Mboten enten, Pak, cukup yo nek critane Abdul Qadir Al-Jilani gak tau salat, mboten enten. Saya Abdul Qadir Al-Jilani digodha karo iblis. Sampeyan iki wis ora kewajiban apa-apa, sampeyan iki pangkat wis luar biasa. Ya lain. Minggat. Iblis ngoten panjang ngoten niku. Jadi jangan dipermudah yang namanya sholat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-sholat. Amal yang ditanyakan pertama kali dari seorang hamba itu adalah sholat. Lemu sholat piye? Alhamdulillah saya jamaah apa gak? Nggih sok-sok. Lho misalnya nah itu nanti menjadi ukuran. Mila saya menika sholat itu sangat penting. Awake dhewe lho, aja meneh sholat wajib, sholat tahajud lho penting.
wa minal laili fatahajjat. Tahajud, salat bengi, salat setelah tidur itu penting. Apa maneh kanggene wong susah prihatin. Salat bengi, salat hajat, nangis nang Gusti Allah taala, Masya Allah, lajeng istighfar. Itu sangat-sangat luar biasa hebat. Wis gede di sepiro dosamu, tapi kowe istighfar. Istighfarmu fil ashar, babil ashari hum yastaghfirun. Istighfari menika wonten waktu sahur, ya Allah, ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa lan naril jahimi fahabli taubatan wa fir zunubi fa innaka ghafiruz zambil azim ila akhiri. Nangis yang Gusti Allah, nangis aja bedak jalangan duit tok ae. Wah, orang duit tau nangis. Oh, jangan. Duit itu apa artinya? Duit itu apa artinya? Dunia itu apa artinya? Satenane kanggene kula panjenengan kedahipun yakin seyakin-yakinnya bahwa dunia itu adalah fata morgana. Dunia itu adalah ndok amun-amun, tidak akan menjadi suatu kenyataan. Mimpi-mimpi yang tidak akan menjadi kenyataan, itulah dunia. Cuma orang ya tadi ruang sana wis dadi PNS. Wah, ora arep kiamat. Loh, pasti sepiro lawase kowe dadi PNS. Sebentar lagi kamu berhenti, setelah berhenti kamu akan merasakan. Ini loh, mulane sing apik tetap kita itu menyadari bahwa di sini hanya sebentar. Di sini kita mencari sangu dinggirono. Nih ya menungso batu sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Sing didhisikne panggah dunya nih, padahal akhirat jauh lebih baik, jauh lebih kekal. Niki penting sangat. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Masya Allah, dalu menika kita menghormati lari-lari khataman. Kita masih bersyukur. Setidak-tidaknya masih ada orang yang mau ngaji kitab apa kitab Alfiyah dan lain sebagainya. Kitab yang sangat penting bagi para kiai yang mendalami kitab-kitab besar. Termasuk yang ingin memahami Al-Quran, memahami hadis. Para rawuh kita ngertoskan taraktu fikum amroini lantadillu intamasaktum bihima abada kitaballah wa sunnata rasuli. Kowe tak tinggali barang loro sing ora bakal kowe cilaka nek kowe tetep cekelan yang barang loro kuwi. Nomor siji yaiku Al-Quran. Al-Quran itu segala-galanya. Patokan umat Islam itu hanya Al-Quran. Kemudian kedua sunnah. Yang bisa menjabarkan Al-Quran itu hanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau ada orang mengatakan saya mampu mentafsirkan Al-Quran dengan kecerdasan saya sendiri, oh tidak bisa diterima. Karena mentafsirkan Al-Quran itu hanya merupakan hak prerogatif daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa anzalna ilaikal kitaba litubayyina supaya njelasake sira ing barang nuzila kang den turnake apa mah ilahi maring nas. Dadi sing iso jelasne Kanjeng Nabi. Lah lek saiki akeh wong ngomong nih saya itu adalah profesor di bidang tafsir. Loh, artinya mungkin ngasih tafsir mempeng mek ngono artinya gitu loh. Ning kok menguasai tafsir bisa menafsirkan enggak bisa dan tidak akan diterima. Itu namanya tafsir biro'i nafsi, tidak bisa diterima. Yang bisa menjelaskan dengan sejelas-jelasnya Al-Quran itu hanya Kanjeng Nabi. Al-Quran itu multi, serba, cukup serba ada. Ma farratna fil kitabi min syai', tidak ada sesuatu yang tidak saya jelaskan di dalam Al-Quran. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kita hidup sak mangken memang prihatos, tetapi kita boten kenging putus asa. Ibadah ning akhir zaman iku ganjarane tikel ping 50 karo ibadahe para sahabat nalika semono. Kan luar biasa.
Jadi ibadah ba'da fasadin nas, sakwise menungso ki rusak dipun ditetekuake ganjarane 50 kali sangka ibadah para sahabat. Niki sahabat nalika Kanjeng Nabi dawuh niki pun berontak kali Kanjeng Nabi. Gusti, lho mosok kali ibadah kula para sahabat? Iya. Ditikelne ping 50 karo ibadahmu kuwi. Sebab ibadah akhir abot banget. Abot ini macam-macam. Memang dilarang untuk bersolat. Mungkin loh Pak. Besok kene peraturan DPR memutuskan, mungkin loh ya, mungkin DPR ini golongan Fir'aun kabeh upamane tok ae. Sekarang mulai tanggal sekian bulan sekian tahun sekian dilarang keras untuk sholat. Mungkin setan pinter banget nih jenengan ini bisa mengadakan yang tidak ada kok. Pun apa. Tapi kalau kita tetap bersembahyang pada saat itu, mungkin sekali sholat kita itu akan dilipat gandakan pahalanya 50 kali sholat di para sahabat. Lah padahal amali para sahabat, khairul quruni qarni, api-api generasiku. Tegese generasiku karo para sahabatku iki api-api generasi. Pun sumalladzina yalunahum wis mandek ojo terus nih sumalladzina waten mandek Pak. Generasi ini tabiin, generasi ini atba'i tabiin leren liyane wis leren kaya awake dhewe barang termasuk mengkai khusalatun ka khusalatis sa'ir la yubalihimullahu taala balatan. Mulane nek dongeng setunggaling raja keranten keadaan bumi gersang, kewan akeh sing mati, menungso akeh sing mati, bayi-bayi akeh sing mati. Merintahnya semua sholat istisqa, ribuan orang dikumpulkan di dalam oro-oro, dikon ngimami seorang kiai yang bernama Atok, mujahadah, nangis dan lain sebagainya. Tapi belas kayaknya udan bangga panas. Akhirnya bubaran, gruduk. Lah nalika semanten niku wonten tiyang Pak, namine Sa'dun, terkenal Al-Majnun. Jadi wong wali ngarani iki wong Majnun iki edian. Ngoten. Namine Sa'dun. Niku sapa teng kuburan. Pas niku. Yang gruduk-gruduk piyambake kaget. Akhire melayu teng ratan saking kuburan. Methuki sing namine Atok. Tang letok kiamat iki. Durung Dun. Lah apa kok gruduk-gruduk kaya ngene akeh? Raja mrintahne salat istisqa. Loh. Njaluk udan. Iya. Lain njaluk ngangge ati bumi apa ati langit? Pertanyaannya ngono, kurang ajar ya. Sing tinggi njaluk ki ati bumi apa ati langit? Ya mesti ati langit. Jawab Sa'dun, gak mungkin. Tak mungkin. Wong-wong iki nyuwun nyang Gusti Allah Taala ngangge ati langit iki gak mungkin. Potongane wis ketok wong iki. Ngoten niku. Akhir kesuli. Sa'dun ndangak, Pak. Tengarepe Atok ngadang langsung donga. Mek rong kalimat la tuhlik biladak bizunubi ibadik, la tuhlik ibadak bizunubi ibadik. Gusti panjenengan sampun ngrisak negari panjenengan sebab dosane kawula panjenengan. Langsung Pak, langit nu gemblek redeng gluduk luar biasa, udan deres luar biasa. Masya Allah. Mingkrono dongane wong sitok jenenge Sa'dun Al-Majnun Pak, ngalahni dongane ewone menungso iki lho. Coba bayangkan, Masya Allah, iki wali tenan Pak. Liriknya, ya Allah, la tuhlik biladak bizunubi ibadik. Ya Allah, mugi-mugi putra-putra panjenengan dados diangkang takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Yang diangkang remen ngaos, remen kalian kiai muga-muga diparingi kekuatan anggenipun dadi kiai. Sadar tenan, insaf tenan, bertanggung jawab tenan wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab kula kuwatos, kala wau kula maos dhateng panjenengan hadis sayati alaikum zamanun la yabqa minal islam illa ismuh wala minal qur'ani illa rasmuh masajiduhum amirah kharabun anil huda.
masjidnya mentereng, artistik, tapi kharabun anil huda, sepi sangka pituduhe Allah Subhanahu wa taala. Nisbat masjidnya apik gedine kaya ngono, sing jamaah guru wong 5 upamane. Gak enek sak soft. Bayangkanlah. Terus pundi semangkin pripun? Masjid sak mangkin karo swasta ya. Tapi jenengan nek ningali sing jamaah paling tiyang pinten ngoten. Kados ngoten niku. Lah sing medeni ulama'uhum. Niki lho sing badhe kula aturaken teng panjenengan. Syarru man tahta adimis sama. Ulamae elek-eleke wong sing ning ngisore kulite langit. Masya Allah, naudzubillah, naudzubillah, summa naudzubillah. Mugi-mugi ulama kita selalu berikan taufik hidayah inayah saya Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama ya abot banget Pak. Jangan cuma melihat lek kiai keramat. Jenengan kula ini kan senengane mek keramat toh. Keramat untuk kamulyan, tapi keramat yo mek keramat keramut ngoten mawon. Ora karomah sing tenan. Mesti ini kita nek pengen demen ya kudune karomah ingkang saestu. Ndelok kiai kae kok penak, dadi kiai kok malih piye, salaman nek templeke nek amplop dan sebagainya. Hanya begitu-begitu itu. Mila saya menika mugi-mugilah Allah selalu njagi kula panjenengan sedaya saking kaawonan-kaawonan. Lan mugi-mugi dipun paringana wilujeng. Donga dinonga Pak. Donga dinonga kula kali panjenengan saling mendoakan. Kita selalu saling memaafkan, saling memuliakan. Kita silaturahim niku penting sangat. Silaturahim niki kasihati kathah soalé. Bapak-bapak kula kinten ngaten mawon wong niki kula pun janjian kali Pak Arsyad. Aku ya gelem rono ning syaratnya aku jokon pidato. Soale kon pidato aku kesel. Ngalor ngidul pidato tok gak karuan alang ujul. Kula ngasih bingung kadang-kadang. Wingenane diundang rono teng pundi Brebes perkara semaan Quran, buka semaan Quran teng riko teng Brebes. Moyo liya-liyane pirang-pirang. Kula niki pun tuwek. Tekenan sak karuan diundang-undang ae. Ngaten mawon nyuwun ngapunten ingkang agung panjenengan. Alhamdulillah sepindah malih mugi-mugi pondok niki rame barokah, manfaat, lari-lari ini dados ulama il-amilin, aulia il-arifin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok ngoten? Mbok telas tadi. Agak lucu. Al-Fatihah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, inna nas'aluka bihaqqi suratil Fatihatil mu'azzamati wasabil masani wal Qur'anil azim anta ja'alana min ahli khair wa anta amilana mu'amalataka bi ahli khair wa anta utiana kull khair wa anta faddala alaina bi kulli khair wa tarzuqna kull khair wa anta tahfazuna fi dinina wa anfusina wa aulatina wa azwajina wa talamizina wa timidatina walina min kulli fitnah wa dhair. Innaka walikul khair tafadil min kulli khair mu'ti kulli khair mali kulli dhair. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa aulatina wa timidatina min ahli ilm min ahli khair wa taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa dhair. Urzuqna wa iyyahum ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban nafi'an wasi'a wa du'a mujab wa qalban khashi'a wa lisanan nakir yassir wa ta'sir tamam bil khair ya muyassir kulli asir yassir muradana fadikal wasi'. Allahumma sallim al muslimin afati dunya wa din sallimna wa sallim man ma'ana balligh man ma'ana ajibun ta'ibun rabbina hamidun rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Demikian tadi uraian hikmah dan mau'izah hasanah yang telah disampaikan oleh Kiai Haji Nurul Huda Jazuli. Kepada beliau dihaturkan terima kasih.
Bapak-bapak kiai, para tamu undangan, hadirin hadirat yang kami muliakan. Acara inti pada malam hari ini telah kita ikuti bersama. Dan dari kami, apabila dalam menghantarkan acara-acara pada malam hari ini ada kekurangan lebihnya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.